rompi mek sitoke kene nggenmu ora balik-balik ning. Jane mau aku gawe rumpi macan kae. Heeh. Lah gandeng dalang iki lemeke ya macan. Akhirnya timbang aku dilemek to kamu. Iya ae. Kenapa sih? Masa ya? Iki silakan iki. Ambil iki, Mas. Tembangnya apa, Nduk? Lagu panjenengan. Alhamdulillah. Ini numpak apa? Kapal. Kapal sikil. Iya. Kapal. Kapal sikil. Kapalan. Aku numpak kapal sikil. Enggak celak mriki. Kenal kali Mbak Tati nih kau. Masuk di Masuk sekolah. Iya. Pak, Ini kita. Betul. Sampean nganjuk ya. Rondo nih, Pak. Gleduk, aku gleduk. Jadi kula ngleduk, Pak. Ya berjauh sapa nek berjauh. Itu nenda. Sopo? Gleduk. Kalau tumpang bagus itu Mbak. Kula ngleduk, Pak. Iya, tembangnya apa sing ndi? nek omong rada suwi, masun rada lapar. Ora yang Kae dikitati suwi. Orang mungkin diteknik. Itu digomblin nggo saling keluarga. Biasanya digawe. Lah, cetok ya. Oh, Dewa Tresno, Dewa Tresno. Oke. Muga-muga Kang Putra utawa wayang DR den dadi bocah sing kakung nggih. Kakung dadi bocah sing saleh, sukses kaya bapak kakunge. Allahumma Amin amin amin. lagune Dewa Tresno. Dewa Tresno. Kau
marang dewa. Terima kasih ya, Udin. Gimana kan anu toh? Kuwi kok ngrumbul ning kono to, Mas Niki kok. Oke, menghormati toh. Mungkin koyo iki sing ngriken Pak Heru. Ngriken duwe to tak loro kijen iki. Pak Sun. kula Le, sik. Iki Mangsane ini lho. Tuk. Sampeyan harus disampeyan karo kudu kalih lho, Mas. Halo, Mas. Kuwi nyok motong rezekine jenengan lho. Pak Heru niku gumun kula. pripun? Lho, sak duwe kan sak gon-gon. Nggih. Dolan brayi kene ra nek. Kene ra nek. Lah kok bisi aku. Piye, Mas? Kene 300 itu. Potong. Bapak potong aku. Bapak ubah ubah ke dolar kok iso. Lha wong aku yang mungkane ngono itu karo penjane disawer. Sirku tak dum siten aku kok sungkan wong disawer kok tak sawer ning wong. Ojo, malah iki langsung timbang kok disawer gip lah ya. Rumahku. Lho, kuwi penting lho, kuwi penting kanggemu. Wis iki. Monggo, langsung mundur rumiyin, Mbak Tatu mundur rumiyin. Aja sungkan-sungkan mundur rumiyin. Aja sungkan-sungkan ya. Ning angel lho iki. Biasane angel. Iya kowe. Pripun? Nanda karo Nanda karo ini. Gini. Niki ya Mas. Niki kulatur mriko nggih. Kulatur mriko. Mas Heru. Kula tak teng mriku nggih. Cintaku ditangi duit nek gak nyawer, Dok. Dok, Dalam kowe ditangi duit nek. dibisi oleh kula. Pripun Mas Nuduk? Anu nilai 100 saya Dok. Boten kok. Wah. Ini loh, kowe kira ngerti. Kan sampai dulu sering dikasih bapak. Iya. Itu karena wujud bapak itu cinta ke sampean. Oh, saiki wakili bapak ya sampean. Iya, anu iki pertanyaan saking Bapak iki. Nah, Izin ya. Sampean bulan ini poso ora? Pak Heru utang. Puasa. Omane Pak Heru utang mek klundruk. Ya ampun. Ya, Sampai tak paham. Mulai dari jenengan wiwit Don saya Pak Heru Jelas, Mas. Pak Heru tak ditaku dengan nyawer. Masun, kulai dari jenengan pirsa to, wiwit biyen budal tanggapan sepeda motor. Saiki Terus tuku hijet. Lah iya. Sampai mobil penak lo tau tuku. HRV, Fortuner, Alphard, Foxy, sembarang tau tak tumpahi. Ngantek kowe waleh saat iku numpak truk kalau gitu. Kowe lak ning ucapan. Nek lak pengen anu tok to kok iso. Pak Heru badhe wonten Pertanyaan, Pak. Ayo coba. Samang minggu lho coba. Pak Heru ki bisa aku nun saya izin ya. Samang seneng ra bengi iki ditimbali Pak Heru wayangan di bulan puasa ini suka ya? Suka ya, senang ya. Samang poso to? Puasa. Poso, Pak. Nah, barokah. Alah malah kayak kontol alun-alun. Pak Heru kan dalem di Moro. Nggih. Iki kan pasar manuk. Betul. Kita dulu lek mawon mlakune koyo Mlakune ngono kuwi. kaya apa, Mas? Iku cara manuk koyo manuk kacer ra. Iya. Manuk kacer kuwi isi Lokal apa poci? Lokal apa poci? lokal. Lokal. Jadi sok kalau ki ngoceh banter, lek isu seneng adus, lek bagi itu si pencilaan ngene iki. Nah, iya. Cara manuk kacer ra. Jajal dok iki mlaku safety. Kowe nek Nanda cara manuk Malu gitu. Oh, Iki cara manuk wis beda nek Apa, Mas? iki. Iki punglot boto.
Oh, teler kae. Teler lek gelem ngoceh kuwi men Wis ora nyawang ora ora nyawang. nyantengen. Tapi nek mbok macet menenge ramu. Stres. Stres. Iki lek mbok nesu karo bojone meneng ra gelem jak ngomong. Wis mengkurep tok. Tongkrong gak ngono. Cara mati. Iya. Nek loro iki kenari, Nek iki loro iki. iki labet. Nek iki kene susi iki. Nek iki cah loro iki bedone iki. Apa, Mas? Iki manuk njur iki jalak uren. Mangan terus. Mangan terus neleke banter. Pojok dhewe iki. Sini. Pojok dhewe iki. Perci. Perci iki. Lek iki Elisa. Elisa iki cara manuk bedone. Apa, Mas? Iki murai batu. Alhamdulillah. Taten. Nek taten iki manuk alun-alun. Apa iki? Lekok. Dadi sing men telek. Tahu tuh hari bos. Anu posisi iki. Anu. Nanda. Kula. Loh, bujimu suaramu. Nggih. Kok ya Kula poso, Mas. urate kok kuwi. Oh sik to, bapake ora Kok kula poso urate kok kuwi kula poso bundulmu. bapake ngomben sampean usia berapa? Kula dua. Sesake jam. Ya. Kamu usia 22. Kabeh iki penting sebentar lagi ya. Matane. Wong aku nungi pake kok iso. Sampe ambyung. Yo ora iso ngawur wae. Saiki nuntun nenek kok iso. Lakune. Rondo kempling, bapak nyuwun rondo kempling. Nggih. Pake ngersaken rondo kempling. Ada kempling ya, Pak? Nggih. Siap. Ya, ini wis. Langsung dadeke. Ya. Mas digare. Oke. Anu, berarti membantu. Walah. Kok dari Anto lho. Kalian kok sapa ngawur Ya, ya. Mas Cahyo. Ya. Tanggamu Mas. Ndak pundi Mbak Ayu, pate tindak pundi. Katingan tindak wae lan numpak taksi.